Lumayan, wis arisan, kena enggak shopping-shopping iki. Bahaya tenan lho, Jidul ngitungi duit terus dalan lho. Dul, kemlelet tenan lho ngitungi duit nang dalan lho. Iya lah, aku baru wis arisan. Wih, kemlinti. Bagi ya, Rak. Enggak lah. Gambar lakir-lakir bakso apa-apa. Mana man, ngapa sih nakiri wong? Olite. Mbak, lo kagak Jidul kayak jebel-jebel duit layak tenan. Woi, Dol. Ngapa? Kayak tenan lo kayak gini terus dalan itu duit. Ya apa sih duitku? Apa emang? Amer dek iki. Oh, emang. Ngile, sorry. Kira lo duit arisan. Nah, ning arisan. Ya ngerar ngitung iki nang omah wae kok kosane kayak pamer ngitung terus dalan. Ya emang aku pamer loh. Iki. Bebe, mbok Jidul ke mang gaya yo. Ngapa ngasane aku? Apa sih? Pede amat jadi wae. Aku ngerti matamu lo ngarai rono. Nah, duitku kan. Ya rono lah akeh sing didelor gur kowe tok. Rasane iki saiki wae, rasane saiki wae. Mentang-mentang Wah, kok duit akeh. aku minggat meneh mbok rasani meneh pasti. Apa sih? Sopo ge sing rasane kowe iki? Iri yang karena kancane ndek duit ngene iki. Om Amit.